Jam. Lah akad jamiah itu apa? Jamak berarti dikumpul nih. Jamak. Kumpulnya dari siji. Mulai endi? Mulai sarfiyat, duriyat, kasrotiyat, kima beserta isi-isine alam akhirat. Iki kumpul dari sitok. Dilebokne kene kabeh. Paham nggih? Jadi gimana? Sarfiyat, duriyat, kasrotiyat, dikumpulne sitok iki sing kula bahas niku wae nggih. Saiki iki barang iki mlebu sitok dadi siji kene sampai dadi tunggal rupa. Dadi tunggal kabeh tunggal dadi sitok jenenge dadi siji kan wis campur, nggih mboten. Lah lek wis tunggal karek siji berarti kan baliknya berarti jamak berarti ungkul, paham nggih? Lah lek wis iki ungkul berarti kudu lek siji berarti apa? Balik ini. Paham nggih? Lah iki akhirnya balik padha karo ngeten. Niki innalillahi wa inna ilaihi raji'un sama dengan begini. Akhirat ora enek balik neng kubur, kubur ora enek balik neng barzah, barzah ilang balik neng donya. Mau dibalik nggih kan. Donya ilang balik neng insan kamil ilang balik neng insan kamil ora enek balik neng ndi nang gone alam jasam ora enek balik neng misal ora enek balik neng arwah ora enek balik neng wakid lihat wakid lihat ora enek balik neng Nur Muhammad kene balik neng wahdat ilang balik neng tamsur kene balik neng Nurullah ora enek balik neng alif mutakal wahid kene balik neng alif huruful wahid kene balik neng alif jatul wahid kembali ilahi rojiun mboten ilahi rojiun sama nang asale teko kene gimana tak bacakan asalmu teko kene lah kene ya berarti balik rene kan ya inilah putar konsepnya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sama ini teko Allah kudu besok iso balik nek nek pengen sempurna paham niku ya ngerti pengen pencet al ya gimana yang penting jenengan paham ya ora kudu hafal yang penting besok prakteknya dikir nanti sama jenengan sing sampun suluk nanti kan tak arahkan jadi sampeyan wedi suluk apa wedi gak selamat saya kan menjabarkan ilmu iki lek sampean paham gak mau praktek nih padahal man ibadah mang ya golek ilmu di lah wis golek ilmu lagi belajar meraktek nih paham nggih lah praktek kuwi jenenge padha karo ibadah ya padahal sampean sekolah mlebu dhisik kan dalam mlebu kira kita harus mengamalkan apa yang menjadi aturan-aturan di sekolah. Taman percaya ngono, mlebu dhisik, mlebu kudu piye suluk. Ya suluk gampang, sama dhisik mlebu Islam ora wedi. Nggih mboten? Lek jenenge mlebu Islam harus mengikuti aturan-aturane Islam. Lek wis syahadat berarti kudu piye? Ya salat, zakat, poso, haji kuwi arane nggih aturane. Nggih mboten? Dhisik ora wedi. Lah saiki kok wedi dikon suluk. Ya terus lek pengen selamat carane gimana? Paham nggih? Lek gak pengen selamat, aja manut. Padahal sampean lek gak gelem salat, aja dadi Islam. Enak ndak? Sampean lek salat ngombe sampean abot, ya aja mlebu Islam. Dadi wong Kristen ae penak. Nggih mboten? Nek Kristen wajib nggih salat. Nggih mboten? Penak mboten? Utawa alternatif lain iki kula dudu ya. Islam tapi itu gak sholat. Syaratnya apa? Gendeng. Purun. Aku sholat tau abot Islam pengen memberikan. Aku pengen Islam tapi gak abotan nyonggo syariat. Nglakoni syariat piye? Aneh. Gendeng.